Bang, mangke kalajengaken dumateng sinden-sinden Madangkara menika. Ya. Monggo dipun daulat Mas Joko Petruk sinten ingkang kapatah minggah wonten pepanggungan mriki. Ngono. Ngono kuwi. Dihormati ya. Ya, ku tak tang tak dang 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 dang. Oke. Mbak Yu Setiaji perwakilannya minggah wonten pepanggungan Mbak Yu mriki. Ah, mriki ampun ten mriku. Ah, nggih. Iki sak brebetan kaya Mbak Tatin Titot iki. Bodinya pakai dalamnya kita pada dalam bodinya aja yang milik. Mboten nggih. Sae sanget. Pak Dalang. Nggih, Mbak. Asmanipun sinten? Dalem Heni, Pak Dalang. Oh, Mbak Heni lengkape? Heni Podang. Heni Podang. Nggih. Jenengan niku janjane penyanyi napa pelem? Lah kok pelem to, Pak? Lah Blitar mriku enten pelem Podang. Pelem niku kuning gawedhi, lek dicokor mak krep sino banyune akeh, Mbak mriku. Bentuke ngeten iki. Heh? Ngeten iki ngian pelemnya. Nggih, sami kalian jenengan ngoten niku. Nggih. Yo ngaturke salam hormat riyen kali pembina Sekar. Ayo niku Bapak Juliat. Sak terima dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sugeng dalu dumateng Bapak Sohib ingkang kawula hormati, terutama Bapak Yuliatmono yang saya hormati. Selamat malam. Lan ugi untuk pembina Setiaji ingkang kinurmatan Bapak Rakina sugeng dalu. Matur nuwun sedaya para tamu karawanipun ing dalu menika. Mugi-mugi sedaya para tamu ingkang rawuh ing dalu menika tansah pinaringan sehat. Amin. Panjang umur. Amin. Mugi-mugi paringi rezeki lancar berkah barokah nggih Bapak Ibu. Amin ya rabbal alamin. Lan ugi Pak Joko selaku Ketua Sekar Seniman Karanganyar sugeng dalu dan yang mewakili Ibu Pesindan Nyun Sewu nggih. Bu Kesi. Idola saya sepanjang masa. Mugi-mugi sehat selalu nggih Pak Cahyo, Bu Kesi. Amin. Mugi-mugi teman-teman pengrawit semua tansah pinaringan sehat semua. Mereka para senior juga nggih Bu Kesi nggih. Alhamdulillah saged pinanggih. Menika dos pundi, Pak? Kula minangka wakilipun para kanca-kanca Sanggar Madangkara ugi ngaturaken panuwun dumateng para panitia sedaya nggih. Setiaji sampun paring penghormatan ingkang sampun ngrengkuh dumateng kula sak kanca ingkang sangat luar biasa Mbak Yu ngoten niku. Nggih, sami-sami Pak Cahyo. Mugi-mugi menika dados silaturahim ingkang sae jumbuh kalih ngendikanipun Mas Joko Petruk wau. Nggih. Yen pancen ngatur seniman niku pancen ya angel mergo ibune dhuwur-dhuwur. Niku seniman lek campur sari karawitan ngoten ditata gampang sian. Sing angel dhewe niku nata dalang. Mergo dalang iki kulino dadi pemimpin lek dipimpin iki sosok angel dalang. Nggih. Contone. Contone kula barang niki. Nggih ngoten niku. Jenengan mang nembang minangka tandha katresnan ngoten monggo borong derek jenengan nembang apa? Kula nyuwun podang kuning mawon nggih. Wah nggih. Gandeng asmane ya Mbak Heni Podang ya tembange podang kuning. Ha nggih. Coba kaya apa. Dipun bawani komplit nggih Mbak. Aduh ya ampun. Allah kok ya ampun pripun. Ya kudu dikomplite ngono. Ayo. Ayo waranggono iki saya sepuh rumah saku malah saya kemayu-kemayu. Lah nggih to. Padha karo bojoku kuwi lho ya. Pripun? Kok dalem menika Bu Kesi. Sing lanang arepe munggah panggung diambungi wonten.
Loh, itu kan merupakan semangat kagem panjenengan. Nggih, Harusnya Mbak. jenengan bangga dong punya istri seperti Bu Kesi. Bangga, kula bangga. Langke. Nggih. Nggih pancen ngoten niku ingkang sae ngoten niku. Nggih. Pancen Bu Kesi menika le tresna kalih kula niku sepenuh hati. Lek umume wong wedok niku Mestinipun. 100%, dhek 250 tok. Hati malah langkung, Nggih. Langkung. Langkung, ya Allah, luar biasa. Nggih. Tapi panjenengan menika kalih Bu Kesi memang pasangan yang sangat serasi dan selalu pripun nggih harmonis gitu loh kalau dilihat ya. Nggih, tau leres nggih. Alhamdulillah. Nggih, Mudah-mudahan ketoke, nggih nggih. sebagai contoh untuk para-para adik-adik. Nggih. Nggih ngoten niku Nggih. arep golek sing kaya apa lho, Mbak? Nah, nggih. Pripun melih. Nggih, Pak, nyun sewu. Menika lajeng kemawon nggih mboten sah ngagem bawa. Lah ten apa lek bawa ten apa? Mboten napa-napa. Alah, Bu. Kowe ora anggarane ora gelem bawa jenengan mumpung Lah petuk. mboten lho, jenengane pripun to? Ini ada anggarannya sangat besar lho, luar biasa lho, Maksudnya sing Pak. kagem nembang niki lho, kan Oh, mboten nggih. enten Lah apa-apa. pripun? Dibawani Asmarandana mumpung petuk Aduh, kaya ya Allah. nggih. Wong nembang pisanan mosok terus langsung tak tungtak ayo dibawani riyen. Nadyan wujud temong paksi. Tepuk tangan luar biasa. Nguntit ora gelem bawa lho, Mbak sampean. Lah ngen Apik sewu, lho. kula menika sanes pesinden Pak nyon sewu, mbok menawi mangke iki kathah kirane nyon pangapunten nggih Pak nggih. Lah kok kudu sinden iki apa? Kula penyonyo. Oh, layak kula diantemi wong mendem ya penyonyo. Penyanyi, padha mawon penyanyi kali sinden padha mawon. Sae, terus ya selirane tiang-tiang sakniki piyai kados jenengan niku. Gedhi ngoten niku wae. Nggih, to lah nggih to Pak. Ngersakne Pak. Mboten. Mboten, Mbak. Kula wis ra mampu, Mbak. Duduh lene mau turene duduh empuk. Iya. Kuwi gedine semono ki cara perawi ditumpaki ora uling. Pripun? Mboten, monggo dados. Ayo. Ya Allah. Geten aku gak patek krungu mau ya Allah. Ayo. Monggo Mbak penyonyo. Ayo. Jenengan mboten pengin banting sentir ngoten lek nyanyi kan sosok napa niku berhubungan dengan apa umur ngoten lek umur 30 munggah ngoten niku napa niku kesusul liyane sing luwih enom to. Leres. Mboten pengin Pak. dadi sinden ngoten niku. Kula to Pak, aduh ketinggalan pun mboten ketinggalan saya sudah terlalu apa ya Bu ya? Apa? Ketinggalan mungkin mbok menawi nggih. Mboten enten Pun mboten ketinggalan. nyandak ngoten lho Pak. Ngoten nggih. Mboten Pripun? enten batesane ngoten kasep utawa SPYT mboten enten lek sinden niku. Tapi kalau Ngantos yuswa Bapak pinten? Nun? Bapak mau ngajarin boleh? Hah? Mau ngajarin saya nyiren boleh? Ngajarin jenengan? Mau boleh? Kula ngajarin jenengan. Aduh, kula mangke lek ngajarin jenengan dugi ngriya disampluk parut kula. Niki mawon bar damai malah jenengan ora. Ya Allah, malah curhat ya Allah. Ya Mbak Bu Kesi, kalau nanti macam-macam lagi silahkan calling saya, ya, atau gedruk ping 3 sebut nama saya, oke? Siap Mbak Eni. Oke. Tenang Mbak Eni. Tapi kalau saya tuh ya Mbak ngeten nggih. Nggih. Teng panggung ngeten niku bojo kula menika pun ibaratipun milik umum. Milik umum. Milik umum. Teng mriki pun kula liarke. Oh gitu. Jadi wingi dalu kula mboten tumut tanggapan teng pundi niku alun-alun Karanganyar Pak Nggih. Bupati. Bojo kula niku dan dijaraki karo Birgitan iki lho. Bocah niki. Menteri iki lho. Ya wis kono kesempatan wong aku ra melu Pak. Pun ngoten niku pun kula bebas, pun kula liarke. Mboten napa-napa. Nggih, nggih. Ben malah biasane napa lho. awet enom, Oke sih, biasane lek bar wayangan lek sinden langsung brubut ndang mulih ngono to. Nggih. Mambengi rampunge lek jam 3. Nggih. Rampung jam 3 dhek njagomi aku ning omah nganti setengah 8 isuk. Ya amen ngene, aduh capek.
Dadane dijok-jok ning. Ujune aku anak kaji langsung astagfirullahaladzim. Alah. Lho aku yo ngerti dhewe lho. Yo iki to, iki Birgita Ejan. Wah, aku ra melok lingguh ning jok mobil ngarep dhewe sebelahe Pak Yoyo. Lah iya, aku umurku malah kaya wong 17 tahun ngono lho. Ben apa Bir, bapakmu semangat tono. Dhek dadi semangat, sejahtera pikirane ngono lho. Ben ora karo aku, lek aku ku stres dhek ngono. Tak uring-uring wae. Yo stres wong seneni ayo. Ora apa-apa ya, Nduk, semangat nggih. Mesake ngeteng-ngetengi gaweane ibuke ya. Yo, Mbak Eni yo. Halo. Halus manis nengsem Sugih cengkok ya, Mak. Kyai Putri biasanya lek sugih cengkok ngono ki lek nang omah ya sugih cengkoke. Nggih cengkok nek unek-unekke bojone maksude. Nggih. Ning marem nggih jenengan seniman Karanganyar dipun ayomi kalian Pak Juliatmono. Alhamdulillah ayem tentrem Pak, alhamdulillah. Nggih anggenipun gatekaken dumateng seniman seniwati ngoten niku. Nggih leres, nggih. Mila nggih leres ngendikanipun Mas Joko Petruk yen ngaku dadi seniman Karanganyar aja sok ngarep-arep Karanganyar wis paring apa marang seniman ning kudu diwalik seniman sudah memberi apa kepada Kabupaten Karanganyar ngono kuwi. Mula angger sing dawuh iki terus kabupaten utawa Pemkab utawa Sekar ngene iki anane mau sendika dawuh. Iya ngono kuwi. Ya, Mbak. Masuvinggan kula nonano golek isi podang jenar lalo ibu bunga no nyanding bisa dadi Terima kasih bawanipun dipun lajengaken lagunipun Podang Kuning karya Dalang Darno. Wah ya. Podang Kuning adalah doa yang terbaik untuk seluruh warga masyarakat di Kabupaten Karanganyar. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun Karanganyar yang ke-107 mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Juliatmono. Monggo dipun aturaken Podang Kuning saking Kendang Mas Nopal. Yuk. Monggo Mas.
Pura Ngawiji. Sinden Madangkara, tepuk tangan untuk Mbak Heni. Matur sembah nuwun. Pangapunten kathah lepatipun Pak Dalang. Nggih, dawa sami-sami. Mugi dosa jenengan kalih kula dipun lebur ing dina ingkang fitri menika. Malah kados lebaran lho jenengan ki lho. Lah jenengan wis apike kaya ngono dadi njaluk ngapura barang ngopo to, Mbak? Mbak. Sae sanget nggih. Mbak nuwun nggih. Nggih, matur suwun Pak Dalang. Wonten malih badhe dipun sampaikan kata-kata. Insyaallah sampun cekap. Matur Nggih. sembah nuwun sanget. Mohon maaf dari teman-teman setiasi mbok menawi dalam penyajian atau dalam penyambutan tasih banyak kirangnya ya Pak Dalang Nggih, ya. kirang sekedhik wau kula kedugi ngantos sepriki dereng mangan nggih wau. Ning niku pancen wis dadi napa niku wis dadi budaya kula, Mbak. Oh nggih, ngaten. Kula nitene bolak-balik angger mangan, udan niku mangke. Lho, ngoten. Dados Nggih. nek ngaten iki jenengan puasa dulu, mboten dahar nggih. Mboten mangan ning bar wayangan terus mangan sinden mangke. Bojoku. Ha iya. Istri ya. Matur sembah nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami Mbak Eni. Aduh, luar biasa. Terima kasih. Selanjutnya ya ganti artisnya Madangkara. Ya, sapa? Iki sing wiwit wayangan budal wayangan mambengi nganti mulih iki le gemati karo aku. Ya. Sapa? Mbak Birgita Ayu. Ayo. Coba kaya apa Cahayu sing denok diblong. Seneng karo kata-katamu isu arep mulih lho, Bir. Napa, Pak? Pak Dalang, mencintai itu tidak memandang umur. Nyun pamit ngono kuwi lho. Kapan nek ngomong iki lho kapan? Makasih. Ngono enek wong akeh nek bojoku ora gelem ngakoni. Cublak suweng berdiri Birgita Ayu. Yuk. Cuplak suwang eteng kerandang mamuka tutup hujan pak wale rale sapa mungkin delekake sing sirkon delek apa sing sirkon delek apa Cuplak suwang eteng kerandang mamuka tutup hujan pak wale rale sir pandelek kopong sir
Terima kasih Mbak Birgita Nggih, Ayu. Pak Dalang, wilujeng dalu Pak Dalang. Bagaimana perasaan panjenengan kemarin Pak Dalang? Setelah kita ngobrol sampai pagi niku gimana perasaan jenengan? Aku ki bar mayang biasanya langsung turu mergo mripatku ngantuk campur kesel. Mau ki kaya HP bar dicas ngono. Dadi ki menyala padang ngono lho. Ngono kuwi. Ora wae dhewe mau iso akeh diskusi to, Bir. Nggih, Nah, kata akeh diskusi, Pak. Lek nuwun sewu, sok-sok ki aku menyajikan pakliran untuk piyai-piyai sepuh sing bener-bener pecinta wayang, pengamat wayang iki pancen gawe aku kuwi. Ning untuk menyajikan pakliran untuk generasi Gen Z, no? Nggih, Nah, generasi kuwi Gen Z. sampeyan sing sebagai penyambunge Dalang Cahya Kuntadi ngono kuwi. Ora pedhot sajiyane ngono lho, Bir. Nggih, Pak. Leres niku, Pak. Harus seperti itu, Pak. Karena perkembangan wayang ini kan harus terjadi ngoten lho, Pak. Kalau tidak dikembangkan ya wayang akan hilang ngoten lho, Pak. Menurut iya. kula nggih, Pak. Bener. Ayo moga-moga awake dhewe semakin berkembang ya, Bir ya. Nggih, amin Pak Dalang. Tegese karo kanca-kanca Madangkarai sukses kabeh ngono lho ya. Nggih, amin. ngono Saestu kuwi. niki Bu amit sewu nggih Bu. Kula wingi niku nganu Bu, kan jenengan teng Tulungagung. Pak Yayat aja mulai sik Bir sik nunggu ngancani aku. Ngoten lho Bu, saestu niki Bu Pak Yayat niku fitnah Pak Jan. Ampun ngoten Pak, engko aku diarani netizen sing dasar Bir kita menggoda Pak Cahya Kuntadi malah kaya ngono Pak. Alah ben kondang pisan lek itu kang godho dalang ngendi-ngendi. Ngono kuwi. Ah iya bakul tempe. Iya, Monggo Pak. sing bener dek lak Kediri nggih tahu takwa tahu kuning ki lho, Nduk. Dadi ning daerah alun-alun Kediri mesti enek bakul. Sing bener iki bakul tahu takwa, tahu kuning lho. Ah iya ngono. Pak Yuli sik lenggah. Tasih Pak. Ayo matur nuwun sik. Nggih, Sampeyan lak yo lenggah ngaturaken. ning Karanganyar to? Nggih Pak, Ah, kula iya. sakniki ten Gondang Rejo Pak Yuli. Aku arep dadi wong Karanganyar Pak. Syukur. Sik ngenteni. Tak arahne kabeh sinden kuwi Pripun, Pak? dadi Karanganyar. domisili di Karanganyar. Ben penak ya Pak. Sampean ning Karanganyar tak anjurkan. Terus Mbak Diajeng Chandra Heeh, lenggahe iya, ya ning Karanganyar. Karanganyar. Kuwi ning Songgorunggi ana Ndagen. Lho kaya ngono iki Winong iki ya ning kono. Ning ndi kae, Nong? Karangturi. Karangturi ya Karanganyar. Nggih, Karanganyar. Iki mbiyen lho Umi arepe ning Kartosuro tak kon pindah Karanganyar ya. Golek wong Karanganyar rek tenan. Ah iya, ngono kuwi. Wong Larsoe takon pindah kok ayo. Heeh, men kopen ayo. Ayo matur nuwun sik karo Pak Yuli. Ayo. Matur nuwun Bapak Yuli. Sampun kersa rawuh nggih to Pak, sampun kersa mendukung Madangkara. Nggih Pak Yuli mugi-mugi panjenengan sehat Pak Yuli, panjang yuswanipun. Tuku gulali kalau tali. Pak Yuli sawarane sinden ampun lali lho Pak. Aku guting karo kowe lek entek-entekane iki terus njaluk dhuwit ngono lho ora. Lho, lha nyapa lho Pak? Ya pancen butuh Pak. Ya butuh kaya apa iku kudu nek dibesut sing alus apa piye. Aku Contone. apal karo Birgita anggere nek wong sugih utawa pejabat teko, praupamu tak sawang kok kene malah kaya kotak amal kowe malah ora ngono kuwi. Enggak pareng ngono nyuwun ngono kuwi. Ya Pak wis, Yuli Neno. wis maringi job pira karo Madangkara bolak-balik. Iki wae bengi iki aku kon milih. Apa nggih, Pak? Kowe milih ndi? Anu Jakarta apa ning Karanganyar? Karanganyar sing cedhak mawon, Pak. Ya welekmu masuk ben ring Jakarta. Lho kaya ngono kuwi. Lah nyapa kok jenengan mboten milih teng Jakarta? Sesuk isuk sik petengan teko omah wisan aku. Lah, terus Lah arepe pangkur jengleng kan iso ning omah. aduh. Ngono kuwi. Bagaimana Pak perasaannya? Sampun maem. Ngapa? Jenengan sampun maem. Mam apa? Maem Bukesi maksudnya Pak. Padake panganan ora. Urung no sik ngono. Ayo. Ayo nembang kagem Pak Yuli lan uga kadang-kadang Setiaji lan ugi Pak Lurah ya lenggah, Pak Camat ya lenggah, para Nggih. sesepuh ya lenggah. Ngono kuwi. Nggih. Mbok pilih enten request Pak. Nggih, teng mriki mboten Nggih. enten request. Pak Yuli ngersake napa Pak Yuli? Manut. Oh, manut. Pak. Nggih. Kelangenane Pak Yuli ki caping gunung, Nduk. Nggih. Ayo. Cuaping gunung. Biasanya panjenengane mesti kersa nembang sak bawane caping gunung. Lah, Ya. harusnya ngoten lho Pak. Ning mbok menawa sayah wong mau bengi ya wis kaya ngono, to. Lah, Nggih, bengi iki leres. panjenengan ngersake menikmati saja. Ngono kuwi. Ya Bir, bawani Bir. Loh, bawa Pak. Oh iya no, jengglengke no. Berarti nek bawa ya 100.000 ya Pak. Kowe njaluk ning sapa kuwi? Jenengan toh? Oh, beres ora mung 100.000. Besok amplop kandel nggih kowe. Ayo ngono kuwi. Tenan. Kandel isine mek surat ae, Pak. Lek ra aku bareng sampean lho Pak. Hah? Lek gak aku bareng sampean. Iya ngono ya kenek. Aku tak ning bis ae lek ngono.
tak enten-enteni Pak, jagongan suwi lah kok tak kira ki ayo sarapan bareng. Lah kok jebul jenengan malah sarapan ki piye to Pak. Dan bangeten tenan. Aku mikir lek sing tak jajakne iki mung sapa jenenge Yuda karo Larso kan enteke pompole 30.000. Lah karo kowe karo Winong karo Mbak Li lho entekku malah akeh no ora. Jan jatah. Manajemen iki penting ngono kuwi. Mergo wingi ditinggalne 3 Agung karo Bu Kesi aku mek digaweni dhuwit 50 ngono. Kuwi. Mangane to Pak, jenengan sebagai lelaki kudu menyimpan uang sendiri, uang kenakalan lho Pak. Maksudnya uang kenakalan iki ya dijajakke para-para yoga, para-para sinden lho Pak. Ora kok aku lek nyekel dhuwit iki ora iso panjen bir ra iso. Aja kok nyekel ngitung kuwi lho mesti kleru terus aku iki. Berarti kula siap mawon Pak. Kula siap dadi sekretaris jenengan tak ngitung dhuwit ngoten lho Pak. Oh iya. Lah ngono sesuk kowe nang omah Dangkara ganten sekretaris ya. Siap. Gerak ngono lho, ayo. Nganggo rok. Rok sepan kae lho, ayo. Sendale jinjit mboten Pak? Jinjit. Ayo. Tur karo nggo mak ngono kuwi. Ayo. Kacamatanan? Harus wajib kuwi. Ayo. Ayo nembang malah tekan dindi. Saben bengi nyawang jotos-jotos malah gawang kelire iki pertama kali di Indonesia karena terbuat dari tembaga. Oh niki baru ya Pak berarti Pak. Anyar iki. Lek ora sowan ning Laladan Jatipura ya ora tak aturake. Ayo. Nek kelire baru ngono iki kudune jarik yoga, jarik sinden ya baru Pak. Aja sampean terus sing baru. Sampeyan ora ngerti, mungkin ajare ya anyar kaya ngono kok ya. Endi lho Pak iki wis suwek iki lho Pak delok. Suwek iki sini Pak. sing utuh kowe ngangger pethok aku mak suwek kok mending marang. Ayo. Ngono iki dadi fotokopi lek njaba suweke berarti ya. Yo. Ayo, Pak. Ayo anu bir, ayo sini. Ayo. Yen memajang hamong karo janur kuning menuju utawa OTW menjadi waranggono sing viral tenan. Lah pun viral Pak. Ya ngapa? Pun viral lah. Kula niku gumun Pak. Jan kok iso netizen iki jan lek mengetik itu bahaya sekali Pak tenan.
Kuwi ora masalah, ora masalah. Ketika jenengan menjadi perbincangan entah itu positif apa negatif, otomatis wong lak ngomongke sampean. Nggih. Ngono. Lah ketika jenengan menjadi rembug orang banyak akhirnya jenengan ora krasa jenenge saya munggah, saya munggah, saya munggah, saya munggah. Ngono kuwi. Malah artis-artis kae ben tenar mesti gawe masalah malahan ngono kuwi. Akhirnya jenenge mumbul meneh ngono kuwi. Aku ya nggumun lho Pak, padahal aku ya gak tau gawe masalah, padahal aku ya jujur saka hatiku lho Pak, tapi kok ya dadi Kudu gawe masalah lek pengen kondang ngono kuwi. Ora mung sinden dalang. Lek pengen kondang diel ngono kuwi kudu duwe demenan ndangan. Lah. Lambe elek digugu ora. Kira-kira jenengan kapan, Pak? Aku ora pengen kondang kok, Bir. Oh. Yang penting harmoni keluargaku. Tenan lho Pak. Heeh. Kok enek mak selenting Ki Cahya Kuntadi bersama sinden titik-titik ana pripun, Pak? Titik-titik ora cetok. Masa ya seorang Cahya Kuntadi dikabarkan gandeng dengan seorang waranggono dari Ngawi yaitu Tutik ora mungkin. Ora mungkin. Ayo. Mesti wong mesti biasa wae, Pak. Heeh. Wis ben alami ya, Bir ya. Iya, Pak. Coba Cahyu terusno. Panas udian. Parian wiwit saking Mbak Lia Sundari. Lho, Bukesi mboten, Pak? Hah? Bukesi Bukesi iki takon istirahat. Aku dalang sing tak tutne lak Pak Purboasmara. Nggih, nggih. Dadi Bukesi mulai saiki tak dadene Bu Ninuk. Karo foto-foto, Pak. Heeh, tak mulyakan. Jare pengendikane para kiai, para pinter kae, ketika kamu ingin dimuliakan oleh Tuhan, maka muliakan kedua wanita. Satu ibumu, kedua istrimu. Lah kuwi. Tak mulyake Bukesi ora usah nyambut gawe ngopo to, Bu, santai wae. Berarti yaga karo sinden gak dimulyakne, Pak? Hah? Yaga karo sinden gak Kowe dimulyakne. esuk sing mulyake ya bojomu, ngopo kon mulyakne? Lah kan aku melu padang karo melu jenengan. Lho, sampean tak seragami, gawe lendang seragam, jarike apik, ngono kuwi sound sisteme kepenak, gamelane becik. Ngono lek dimulyakan. Ya kurang to, Pak. Lah iki kudune seragam karo yoga iki ora padha karo yogane kok, Pak. Lah maksude? Iki lho jarike kudune seragam karo yoga. Iki ora seragam iki, Pak. Ya alon-alon. Wong kuwi lho, apa kuwi jenenge? Klambimu kuwi lak kuning. Kuning. Lah iki yoga rong duwe kuning. Rong duwe kuning. Lho, iki lek ron ade ngemis ning Pak Yuli kan angel iki calone. Lah iya. Heeh ngono kuwi. Ayo Mbak Lia. Mbak Lia sik, ayo, monggo Mbak Lia Sundari. Ayo. Bunga mawar. Bunga mawar. Ngopo ta nak dhisik aku kok? Parian rayan. Bunga menur. Bunga menur. Karanganyar. Karanganyar. Mugi tambah makmur. Allahumma amin. Selanjutnya monggo Mbak Diajeng Chandra Mulya dari Songgorunggi. Cakar-cakar. Cakar-cakar. Wah, patulinan iki. Aduh. Lawang kembang mawar pun dipakai. Oh. Ya iya. dipakai. Monggo sing biasane nyakar iki kucing. Nah, iya. Lah, kucingnya akeh, Pak. Kucing kok. Ngono kuwi. Wong ngono kuwi lek ora tungguke kucing ora marem, Dek. Lah, Ayo. Cakar-cakar. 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 Ning pinggir watu. Warga Karanganyar harus tetap bersatu. Allahumma Amin. Bapak-bapak meneh lagi warga Karanganyar nggih Pak nggih. Jenengan sedaya. Monggo Pak diamini ngangge jenengan piyai nyeni piyai budaya. Diamini ning ngangge lagu kaya sinden-sinden wau. Allahumma amin. Monggo Pak, setunggal kalih tiga. Allah. Tepuk tangan untuk bapak-bapak sedaya. Wah, nyeni tenan ini. Terima kasih Mbak Chandra Mulya. Selanjutnya nggih. Mbak Winong. Inang iki. Iki. Iki wis iki. Iki wis dienteni nang sepantunmu. Diuculi.
Aja diuculi dhewe, wis enek sing tukang nguculi ngono kuwi. Saru, ha iya. Diuculi. Heeh. Kok yo anteng. Nah, pasrah kok ae. Heeh, sing nguculi marane KWN dadi. Ayo. Maksudnya nguculi sanggul lho, Pak. Iya, iya. Pak, diuculi sanggule anteng. Mungkin nek obah kan malah kena jepit kan sakit to, Pak. Oh, berarti nek diuculi gak entuk obah. Alah aku wong tuwek ra ngerti nang. Diuculi, piye? Diuculi. Kok malah anteng. Heeh. Bapak Yuli sangat ganteng. Wis parikane sinden njaluk saweran iki ngono kuwi. Ayo. Lah, Allahumma amin. Didongakne tambah ganteng berarti kan umure tambah dawa ngoten lho, Pak. Iya. Hubungane ganteng karo umur ya apa? Loh, kan awet muda ngoten lho, Pak. Masih ya apa jenenge umure besok Pak Yu 100 tahun tetep ganteng ngoten lho, Pak. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Heeh. Terakhir iki Umi Afifah. Ayo, wis sehat wis. Akan pola kok. Ayo. Ayo. Ning pasar. Neng pasar tabrak motor. Ayo. Kisahmu wi, Ning pasar. Neng pasar. Tuku sukun. Tuku sukun. Sedaya warga Karanganyar. Mugi guyub rukun. Monggo, Pak. Allahumma amin. Guyub rukun ya. Awakmu lek urung tebir? Ya, Pak, wis Ayo. aku tak pantun ya. Tak parian. Iya. Pantun Jawa. Ya ben iki lho Pak generasi Gen Z iki ngerti lho Pak iki parian, berarti bahasa Indonesia niki pantun ngono lho Pak. Ya mulo tak jelaske to pantun Jawa lah ngono to. Heeh. Geli. Dikapakne kok geli. Sik to Pak. Geli. Geli. Mergo nganggo klambi. Heeh. Bapak Yuli panjenengan ganteng sekali. Allahumma Amin. Biasanipun nek enten sing kula lem ngoten niku apa niku disawer 50.000, Pak. Pak Yuli iki nanggap wayang kulino wis ora nggugu omongane sinden-sinden kaya ora koda. Sinden-sinden kota amal ya, Pak. Ah iya. Ya, Pir. Panas sudan haling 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 capek gunung. Yuk. Nadyan wadan sarta Swara suling ngetan kali ulung jumeneng nduk Umi Hafifah ngancane Mbak Yumu kita. Yuk. mane banyu Tembang menika ugi kula aturaken dumateng saking Sekar Egar Multimedia Narendra TV Kusuma Production. Wah iya sing kepareng rawuh ngestreni nyengkuyu ngono lokasi ya, Mbak. Yo, angkaten langgame caping gunung katur dumateng Bapak Juliat Mono. Ya, monggo.